pemirsa wonten sa jabanipun pager griya. Nah, sakmenika sampun wonten babakan ke 800 episode terakhir dalam perjalanan menuju sing iku sing dinamakne swarga dunyo, swarga maksudnya. Nggih. Lah menika menika wujude. Lho. Niki ndarani sumber pitu. Sebenarnya itu sumber pitu ya. Jadi niki. Niki wujude sumber pitu niku. Woi. Karep guys. Woi. Ini kok. Ini kawatan. Jadi sing diarani kawasan sumber pitu. Kamera ini rada siti anu soalnya ekstrim iki medan ini. Jadi ya ini iki. Ini sumber pitu. Stamina lumayan kuat lah. Stamina is oke pokoknya stamina nih. Masuk akal. Masuk akal. Meskipun dulu kami soalnya. Gak krim kemeringet loh nih. Keringet sih. Saya jagung-jagung. Woi, malah tuh. Tuh. Ya. Tak seladik ya. Iya.